saking warga Mbulurien. Mengke warga Medang riki sak pengeripun Bulu. Ibu-ibu saking Bulu lajeng kasambung bapak-bapak saking Bulu Kropak. Lajeng mangke kasambung ibu-ibu saking Medang riki. Lajeng kasambung bapak-bapak saking Medang riki. Monggo karang taruna mlebetipun Mas Pundi medalipun Mas Pundi kersanipun radi rancak dipun para inggih ingkang winengku ing pakurmatan ramah inggih kados mekaten aditradat widi widonasih ingkang sampun lumampah limrah wonten tlatah dusun Medang desa Sendang Rejo mriki meninggi adicara sembahan menika gambaraken kraton Solo Ngayogja Karta jeneng krat awit nak Mas Bagus Agung Sanjaya kelan Ani Ambarwati Raja Sedina Ratu Sedalu mila mboten muka kalamun to para kadang nayaka praja sami asok blondong pengarang-arang wonten kraton Solo Ngayogja Karta jeneng krat ugi wonten ingkang hamastani para ingkang ambil suka nem sepuh ageng alit jalar pawestri sami-sami maringi idi pangestu dateng si pinanten sarimbit mugi-mugi sang ringsang pinanten sarimbit anginipun badhe lumban ing madaning beberan agung mugi enggal-enggal antut runtut runtungan pindaning kados dene Timi lan Widuna jaring para puspa. Pernah jaring para alim ulama kados dene Kanjeng Abi Adam lan Ibu Kawa ngantos kaki-kaki lan nini-nini. Lan mugi sang ringsang pinten sarembet enggal-enggal sageta mbangun bali wisma enggal-enggal pinaringan momongan manut tuntunaning agami ugi manut tuntunaning negari ing tundhonipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Sri Kresna para lenggah ingkang winungku ing pakurmatan wonten dhasar ada sembahan menika ngiras pantes jengaraken saking keluarga agung pinanganten putri ingkang pidalem saking ladan dusun Bulu Desa Kropak Wirasari monggo sami suang-suang anggen panjenengan jengkar saking pawan mriki dumugi papan panjenengan piyambak-piyambak mugi tansah sepi ing margi kalis rubita nir ing sambikala boten wonten pambeng menapa-menapa para lenggah ingkang winengku ing pakurmatan inggih kados mekaten gemaripun saking keluarga Duryas Sanggarias Puji Lestari saking dusun Kedung Gento Desa Sendang Rejo nyambut damel sarangkang sound system Sido Mulyo saking Krewan ugi kasengkuyung video syuting Vina saking Dumpil ugi makarya senan seniman seniwati arupi krawitan manunggal sedyo pimpinipun Bapak Supar Cepres saking Kota Sulur Gabus dinregeng lan botenipun gembar lan botenipun kula sakonco mboten saged mangalembana namung panjenengan ingkang saged mirsani para lenggah ingkang winengku ing pakurmatan wondene acara adat sembahan menika pratandha anggen kula ngracik rutaning adicara pahargyan pinanganten wisuda taling dharma purwa ngantos madya sampun paripurna mila kula saking Duryas Sanggarias Puji Lestari ugi lilanono nyuwun pamit namung kula sadèrèngipun kula mengser sing sambutan mbok bilih wonten cewek ciciring atur tumpang suh manggaing pranata basa kula sebab kula manungsa limrah boten saged endo saking sifat apes lan luput mila kula ndodo saking kekirangan mila mekaten panjenengan kula suni lumunturing agunging samudra pangasoma dusun cekap saking kula Jaya Jaya Wijayanti Jaya saking ngarsane Gusti sejala ora bakal tumomo bakal sirna lebur ing pangastuti hayu hayu rahayu ing pinanggih dusun cekap babile tapek waledayah
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun matur nuwun. Dal sasana kulaturaken manunggal sedaya sautaipun. Semoga Thank you.
semono nalikane sepisan ketemu wirawiri kok sabentino ora bosen ben manet teko. Dan
melangkoriko lemang sanim pariwisata wuh indai alam nuswantoro keh kangadilung alas lan gunung-gunung. Ae ae la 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 la. Ae ae la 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 la. Ae ae la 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 la. Ae ae jajat desa milang koriko lomang sane pariwisata wah indai alam nuswantoro keh kang adilung alas lan gunung-gunung nadyan bangsa Oh.
Thank you.
kota putih kepingin ketemu. Iya senatian adoh panggonane mung nuruti karepe ngati bareng sa iki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sinendhal atiku lotu metes netesi pipiku. Yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja kowe galati aku ora bakal gondeli. Kaya ngene lelakonku piye nopo kok ndadak ketemu. Yen pancene dibisake gawe kelo ati salawase diri pospo ing yekta sing pamular si kang mas budal saking projo Borowatyo arumak somreng sasombong murira raja sagung para kawula dampya-dampya are panggelar baris amre barakat kapusanane Borowatyo minangka dinusanto sane bangsa. Kuduk sakabote dipun Mbah Ramin wekdal sasana kalawuraken kula aturi cekar saking kursi panggang tumuju sasana Renggo lan para legas daya kecipun ingkang badhe boksa kula semagaken para katang taruna dukuh menang mriki sabeg gregaten sasana kota telipun Ibu Partimah kade bakal ing ibu warung bodoh satepun kali kangiring gedeg eling-eling momong benak kade babut dan sakabut dipun Mbah Ramin tiba-tiba terakan debatang poro lenggah toyo ingkang sampun
bari bekso ing dalu mriku. Sandon sindening pratangga. Hey!
Sabun keaturan ki. Kojo sabun-sabun bahas suci semoga. Iki cabe gunung rong tau blas lagi iki lho bahane setahun rong nang jalo cabe gunung. Pasode semoga Mas Bro. Ya iki. Iki. Mas Bro. Ya. Terima kasih.
Suci Mbah Ramen wis. Thank you.
desa dadi raja dene ora ilang gane padha lara Ramen terus pun tiba diatur ngatur kono konjuket itu dah ibu-ibu ini kan. Sang bayu siwi lera tumungkol angger boyo montap lera tumungkol angger boyo ngongkal gunung. Ana sangkala saka
semoga katampen orek-orek. Thank you.
Nggih sampun kabar wagen menakani Pak Udan kalau wau saking Bapak Spari nggih. Oh. Rasane nongkol, kurang
Mbah Suci 10 jam 12. Kakiat risang kapirangu rinangkul kinempet-empet dosang ratno ning bawono oh yo ki tukang walang ati yo ki tukang ngene sing pias yo ki kutang kutu kering Jambu alas. Sampai jumpa.
ramaku muyune tresno lan asih kasih sayange kasih sayang karep atiku kelakon dadi bojone wis kadung tresno nalong so rasane ati piye aku ra kelakon melu duwe alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo aja direbu lali janjine telu. Nah, sing penak iki penak kabeh anggere tabuh engko. Penting kendange. Angger kendange engko penak ya penak. Nenono. Ayo.
dan luntur saya merati aku kowe dadi karwo mereka leren ning kupo kasmoro hatiku Yeah.
Itu saya kebetulan pun Mbak Supardi sambar ke sepisan kalau ada rekan penjeningan kalau saya akan saya kebetulan di Bapak Suci Pak Wit mereka Mbak Sayo kalau semua gak akan Pak Suwari, Mas Bro Pak Wisodo, Pak Sodo, Sodo, Sodo. La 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 la. Gending he ketre
Konjo saking putinipun Mbah Sayo semoga. Nana. Soko kadowan
rawi kote kewe ngalepin seloan wilakae tak sarang bojong ecet podang kuning agawe pikirku koming seret ireng tak sawang tambah manise bakal atiku kakiwang liat yen si podang andutut ati keberanan ora mendo atiku san soyondo tro tak seranani sun pikat pulut ting bendong tak gesang yey lo sey sey yuk yuk mas bro tarik tarik bro la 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 la. Waleki Kamsari, bro, bro. Eha, eha. Upomo sliramu sakar melati aku kumbang Yedam Sari Eya Eyo upomo sliramu marti wong manis aku sing bakal ngliwati Ae Ngombe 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 watodo Lah AM e diling bro AM anggur merah sinang sen lintange luku semono janji prasetya ning ati iya yo tansaku mandeling netro rinosom rasa karasa ing driya
pidera sak jagat raya kali ngono ukir lan samudra ora ilah bemanisi aduh hati hati selawasi nalika nira ing wengi atiku lam-lamen dirupa ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintang luku. Wonten Mister Mendem, kalian ketemu jodoh. Patoh kok, ya tindak nasan. Timbang rasa turun. Ya oke, Pak sudah. Gandeng
kepenak di paling enak nikah itu sopo. Tok Larasati kutu sing ati-ati sabetinane kulitna mule bengi yen salah sedithik aja disenene mengko malah ora bali. Rawan apalane Mas padha wae sing penting jodhone Joko padha padha. Sirah mau padrang
sunduke piyayi putri. Ayo demakarati tuminda mreni ku pengerti roma roma romanis aromanis aromanis dulane cowo ireng ireng manis ireng ireng manis ireng manis duwe opo pager plontang isine tape godhokan aja digerap gampang katenan durung katekan rumaru manis rumaru manis lalelo lelo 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 kembang sukun katek mekar sore sing rukun karo kancane salukune wong mangerti pikiranger Blindrong bro. Sodo. Pak Sodo semoga. Thank you.
tunggal grabakan gelo pamitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun, duun, duun.